Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bi asrarihi amin. Ibn Umarah. Hadis ini bersumber dari sahabat yang mulia yaitu Abdullah bin Umar. Mata bukrotan fala yaki lanna illa fi qabri wa man mata asyiyatan fala yaki tanna illa fi qabri rawahu Tabrani. Kanjeng Nabi dawuh man utawi sapane wong iku mata mati sapa man bukrotan ing dalem mangsa esuk. Bala yakilana mongko ojo turu tengah awan sopoman illa fi qabri angin ing dalem kuburane. Waman utai sabane wong iku mata mati sopoman asyiatan ing dalem waktu sore bala yabitana mongko ojo nginep non sopoman ilah fi qabrihi angin ing dalam kuburane man rawahu Tabrani. Hadis niki berkenaan dengan perawatan jenazah. Yeah. Islam niki sangat memuliakan orang. Yeah. Maka kalau ada orang yang meninggal di waktu pagi, hendaknya segera dikuburkan di waktu itu. Dene anak wong niku pecah. Gak usah ngenteni nginep sampai nopo. Dene anak mulai sampai sore, sampai dah. Ini sampun pecah satu, ketika pun jumpai pecah, maka perawatan pertama napa? Ripate diremaken nggih. Kale muni bismillah wa ala millati Ibrahim. Napa kok diremaken? Karena saat meninggal seseorang itu pasti mripate niki nyenetaken medali roh. Ati roh niku medal saking bundu. Ati nek sampean ro bayi niku kembut-kembut niku. Lah niku jang-jange medale ndugi mriku. Nggih, engke nek pun mati sampean cerita. Insya Allah mboten keliru malah. Cuma memang saat dicabut itu sakit, ya sakit. Alhamdulillah berbanyak doa, Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Okay. Yang kedua, kondisi niki pergelangan-pergelangan niki dilemesno. Nggih, dilemesno supaya napa angin. Nggih, nengken dibiarakan akhirnya kagulan itu proses pemandiannya juga menjadi sulit. Nggih, ati dilemesaken. Ngaten. Nek wis kadung mati suwe gak konangan lah niki rada repot Pak Mudin niki ngedusi. Biasa mbak Pak Mudin. Ati mantun dipun remaken, nggih diremaken. Bon. Dene sik merem niku mboten saged lah niku kencenge jempolane sikil sing sisi jero niku dipenuh. Kok sega lah niki kan mripat niku ditutupi koin. Pancamir bagus. Ati bagus gak gelem merem mripate kaya ana koin cek merem. Terus lah lambe niki biasa mengong ya. Diapaken? Kaeni, dicancang nggih. Diapaken? Cancang. Nggih, sampeyan cancang sampe apa? Iya, aja sampe tampar nggih. Ya, wah. Ini mesaken sapu tangan. Kita kiblat. Nah, wes anu segera diman
Okay. Memandikan sampun ya carane. Posisi memandikan yang setunggal mawon pun cekap saestune ngoten. Nanti jamir misalnya Pak Sodikun meninggal, ya. Sing itu sih sapa? Jamir apa Pak Agus? Milih sapa sampean? Loh. Ojo nangis. Milih sinten? Jamir apa Pak Mudin sing ngedusi? Atau sewe? Nggih. Nek ngedusi lan iki gambaran saged dilenggahkan mawon jenazahe dhisik nggih. Iku wis dipraktekno ngono ya, Pak ya. Gambar lengkono. Dilenggahkan mawon. Antum. Aden. Oh, sakarepmu dhewe, Den. Wah, wis. Ben. Niku dilenggahkan nggih, Bon. Bisa nggo ngeten. Nggih. Terus iki sirahe digecoki. Mari wonten ngene apa? Perut. Apa? Nah, supaya kotoran keluar. Nggih, mangkane nek sing mangane akeh kotorane ya. Oke, ati mari ngono aja adek mangan. Tak engko mati. Nggih, bungkus mawon. Nggih. Bungkus ya, Jan. Terus dulu ngene gak ate mangan umur nang omahe dipangan akeh. Disiram, dene kalau nanti khawatir ada bau ndak harum, disemeti bukur, Den. Biasanya mbok kaya apa? Dupa. Kabut barus. Kabut barus, nggih. Kenapa nampa? Siap atur. Dene nek ana kotak widoro dikae anu nggih, cek keset nggih. Iki ancene kondisine adem ya ditambahi banyu anget. Banyu anget nggih. Sakno nek engken waya adem-adem bedeting kathek aduse ana bujon iki. Iki mbok losa biar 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 biar. Sakno kok wayahe kadu. Kaduen nggih. Niki rada temen iki asline nggih. Mantun nggih, atur ngaten. Ban mantun nggih, nek isa ya untune di sikat. Kemari wong mati. Ya napa sampe wingi? Iya sampean mek mangkut tok. Oh, gak keren. Gak disikati untune. Nggih, dipreseni, nggih. Aja dikemoni, nggih. Nek mboten telepon, Pak. Banyu. Nek telepon banyu cepet. Cepet rusak. Mayit niku telepon banyu cepet. Nggih, sampeyan gak percaya cobaan kok. Pak RT ya. RT. Nggih. Terus kuku-kukune dipreseni, rambutnya disurai. Disurai sing apik, nggih. Niki perawatan, ya, ditulisi, diputoni, lajeng dipun kafani, segera mawon. On mari, lah biasa proses selanjutnya niku mantun disolati, kata dibidalaken apa? Apa? Dipamit ngisi, nun. Tanggane napa mawon sing penting diaturaken. Utang ya utang. Nek enggak ada utang iki diutang kabeh. Nggih. Amir enggak ada utang. Mangke menawi wonten hak adami. Hak adami napa-napa? Utang diutang. Selesaikan. Tapi Kanjeng Nabi niku sanjang masalah utang piutang itu justru sebelum salat. Hingga ketika ada salah satu yang meninggal tadi niku kagungan utang, Kanjeng Nabi mboten kersa nyolati. Akhirnya ada sahabat pun Kanjeng Nabi utangi kula tanggung.
jadi nek gak ada utang piutang diselesai selesaikan ya. Nopo mungkin nek misale ahli waris niku mungkin kadang-kadang boten gelem enten ngeten iki saaken sing pecah dikerangkeng niku ana alam barza iku. Adapun buku bukuan itu dede utang piutang kok nota kok koncone gak bawa mbok pecicini gak ilah wis kula waleh bawa niku dudu utang piutang kok koncone Pak Ki gak bawa nang Pak Ki, Pak Ki ketemu gak nyapa gak ilah iya nek dikei ya tompon ya. Nek sajake ngekei njaluk dibales. Sing ngekei Pak Soim kan gak njaluk dibales. Wong Pak Soim iku wong loman. Nggih. Nggih. Wale kate mantu niku juwan niku. Oh, amin. Eh, mbah tenan wis. Jeng mangke ketika dipun sareaken biasane adatipun mriki nggih. Nyareaken nglebokno jenazah nggih, biasane sirahe direke dol talah jamir. Lah, menen nek ngobot tekan kidul, cek rame maning. Oleh mboten? Mane lagi. Obor. Nyolati gak apa-apa, obor pentingnya tapi. Obor yang sangar. Sangar. Biasa nek ngobor sirahe disalap. Ler. Ler. Ana nggih. Nek tidak gitu. Ya bagus Pak. Mboten ada. Niki kula kandhani nggih. Dadi nek ngaji niku ya rada mesisan cekak dadi bingung. Dudu fitnah bingung. Cuma wong gak ngerti niku kadang erone wis adat, wis adate ngalor ya. Adate ngitung ya. Padahal cara syariate sing penting ngadep kiblat. Paham? Sing penting ngadep kiblat. Nek sirahe ditekek lor otomatis miring kanan. Nek sirahe ditekek kidul, sirahe nambah miring kiri. Gak apa-apa sing penting ngadep lah. Ora jek diprotes. Sing penting ngadep. Cuma rodok makro. Ya gak apa-apa, sing perlu dicoba sapa Cak Amir. Wiji. Pak Wiji. Pak Wiji ya. Wan. Lah carane ben umume kranten sirah teng eleh nglebokne teko kidul ae lebokne aja teko wetan nek teko wetan engko bae lemeh longsor nomor loro kangelan. Lah niki nek katik jerone sak dedeg sak pengawe angel niku ngebonoe apa mana sih gue disor wongnya ente-ente sak pagi wah wis angel wis wah nek teko pundi gitu. Lah niku sirai didilukno ditampani sing anak sebelah ke langku diarana terus sampai duduk paham niki nanti saiki sapa dicekel disik kono sapa sapa saya pula cekel ya. Oh kok ini agama ya? Ini cilik rumput tinggi. Yeah. Wah, ini ku caranya ngotong. Wah, papanya untuk singelek, jaga gampang ngambre. Papanya sing
dene ancen engken lemah iku gak pati napa lagem ku kadang banyu wae dipeti dipeti tak ae di ane dipeti ngadep nang pundi engken kan di lubang pasti tapi diaduk lagi. Dengan apa? Dikasih apa? Kali di kayak lemah pun ya. Pokoknya diganjel di lubang. Dibuka. Jadi biar aku zaman di corona. Lagi kata-kata aku sekarang apa madep di plat nopo. Boten, okay. Karena itu ada petugasnya ya nanti yang tanggung jawab ya. Petugas. Gas, okay. Ditemno kip. Nah, nek wis kadung ditekek, wis diorok gak ngadep kiblat ke kutu, diduduk. Nggih, diduduk. Diduduk, nggih. Ngono. Niki nek matine ana nggo nggone daratan. Pak Wiji melok mandi nang samudra Pasifik. Mati Pak Wiji, boleh wis suwe kowe ning kene gak tau ngaji. Nggih. Berarti kula iku apa Pak Wiji niku sumedeng. Nggih. Makane gak ketok nonton niku anu. Tel bayang-bayang. Adik umpama tenggik gane laut, itu nak digawak nanggung gane daratan. Selek napa? Selek busuk, rusak. Ya napa iki ngubure? Wendi kapal gak watu iku? Wis jelas karena watu. Laut iki. Mosok kapale sangu. Waduh, wis gak masuk akal lah. Ya apa? Sampeyan Pak Kamto. Lembar. Sampeyan gak ada ilmu ngomawur. Ya apa teh? Ngen di anak petu iki. Paling boten didolekno koyok belabak. Iya. Terus dicancang. Nggih, nek enten sesuatu yang bisa menyebabkan dia nanti tenggelam, diantara-antara lombok mesti mbok napa. Ngadepi nanti, ya sak ngadepi mbok. Apa perlu dikasih tabur bunga? Nek kapan matine napa? Nah, terus nek ngobrol niku ijen-ijen mawon, nggih, gak usah dibareng. Dibareng kecuali terlalu berat nggih, kaya kasus tsunami ngono iku nek nyembayangi ijen-ijen ya isa apa? Nggih, 3 tahun durung mari itu. Saiki niate nek sing mati wong telu, niate ya apa wae. Wagi Pak Kamto karo Pak Sodikun mati bareng. Wes, sampe sing sembayang iki. Ya. Wagi oke sing nyembayang Pak Amir. Iso ae Pak. Jawaban niate. Niate ya apa sing mati telu. Niate nyembayang wong telu ya. Loh, nek sampean haji umroh, itu lah biasa diumumkan di Masjidil Haram nggih Pak Bayu. Nggih. Ya, sallu ala janazati fulan bin fulan wa fulan bin fulan wa fulan bin fulan, kata biasa. Engko bae sampean ga iso niate. Niate ya napa? Nek mae siji ya apa ri? Siji lanang. Apa tak berode? Ya ya, musalli bagus. Allah hadal mayit. Nek mayit e lanang situ. Nek mayit e wedok situ. Allah hadi mayit tadi. Nek mayit loro.
emang kan nih orang diurung kan sinar khusus orang gak gelem aden ya aden oh gak bisa pisan wah ini gak takon Zaim kan ini kan Zaim mesin kayak penjuruan juga gak bisa pisan lu kan sampe nyembah isi lu situ gak mari apa RT oh ya wis PR PR ya PR menurutnya gak ngerja no ngadek nanti PR bagaimana niatnya mensolati jenazah 2 atau 3 dan lebih ya PR nanti bentuk tasnya itu bagaimana bentuk jamak itu bagaimana niki dodono ngaji nahwu niku kanggo nah dan pun Gopurno lumrahe teng mriki dital apa ada manfaatnya talqin ada nggih lah sak mantune dikubur diorok disirami napa banyu nggih terus digawe kem nah niki sampean tak pesen nek ngekekno banyu karo kembang iki niatkan memuliakan malah malaikat kelanten malaikat niku seneng wangi-wangi jana gak perlu diundukno nggih ngaten terus dikek tengeran talqin sing nalqin ngadep nang mayit sing nalqin ngedep berarti posisine enten sebelah kiren nggih kali ndodok apal talqin ya no bahasa apa sampean bahasa Arab ya apa bahasa Arab ya ambil ngerepek ya. Cuma sampean tak kandani nek kadeng ngerepek contoh halaman itu bener apa pola tahu itu ngerepek ternyata halaman itu masih tuku kurang ya. Akhirnya apa-apa nangis ya Allah Masya Allah gitu kayak itu gancar gancar itu juga apa Masya Allah Allah yang bodohku nanti ternyata alamannya ini mah ngomong mari talqin ditungakkan kalau bisa sebagaimana dalam kitab Qulyubi nek wis wong-wong padha mulai hal yang paling dasar yang akan kita semua alami dibarani malaikat mungkar wis aja kaken pola sampe nek dibarani mungkar nggih kabeh niki wedi bahkan Sayyidina Umar itu sangat takut kaget wakile Sayyidina Umar iki muring-muring pola ini apa? Sayyidina Ali ini gak begitu orang pada mulai di rumah no. Di sana ini malaikat bukan nakil kali sinten kan? Ayat ini bentuk ini sampai ini aku ini sohabatnya kanjeng nanti duduk muni Umar aku sohabatnya kanjeng Nabi duduk muni apa? No. Ini aja ini modelnya iki aja jawab iki ketemu tok ae wis. Apa maning bedi-bedi kok sampai ngene iki. Hah? Jamaah yo gak pati akas, nggih maca Quran aras. Aras-aras sen karnaval ono ngarep dhewe. Wah, tambah nemen kok. Nggih, makane kula barane begitu ngaten akhire nek wonge apik malaikat mungkar nakir. Hah. Enten sing ditakoni niku langsung gurune teko. Enten. Di antaranya muridnya Imam Syafi'i. Nggih. Niku Imam Syafi'i langsung pasang badan. Lan pertanyaannya sekitar marabuka. Ya termasuk wama imam wama ikhwanuka niku seputar niku nggih. Cuma Imam Ghazali menjelaskan lebih panjang lebar.
Nah, ketika mungkar nakir niki hadir, kalau bisa keluarga niki napa? Enten gegene makom mawon aja mule. Bon, kalau usah nangis-nangis. Baca Al-Qur'an sampai khatam. Mangkane ngapunten. Duwe anak masih mboten alim, masih mboten mondok. Paling mboten sampai duwe anak kudu iso maca. Aja duwe anak gak iso maca Qur'an rugi jenengan. Rugi. Mari ngono wis gak tau maca Qur'an, gak tau nang kuburan. Nggih. Nek di sekolah no STN. Nanti nang kuburan gowok kikir. Nanti kuburan makne di kikir. paling boten sakit maca nyampe nyampe. Jenengan boten percaya nek dicoba. Dikono Pak Wisi ana wong gak percaya. Bacaan Quran tidak sampai. Sakit langsung di dicoba nggih wonge kongkon mati langsung di nggih tutup mesti napa tutup ati kaya ngeten iki Pak Jan kene ila hadrati ruhi banyai harjono wa ila hadrati anak kemis pon tak kemis Pak Wangi iki Pak kemis pon ya nggih lah Allahumma gfir lahum warhamhum al-fatihah niku tutup nyampe ngeten niki misalnya Pak Jan iki susu diadekno nang gonggone sing tutup nggih to tutup seneng ngapa maning katik misalnya nggih senengane sing pecah niku biyen misalnya sawo terus sampean tuku sawo di wah niku sawan seneng nggih masih sawo elek-elek niku tutuk ana apik-apik dhewe kok nggih nanti ambek malaikat wis berubah ganjaran niku dadi wah wabi nek wong nggo donya gelem ndongakno ahli kubure besok nek beke pecah nggih kata sing wis aja kuwatir. Nek gak gelem ndongakno ahli kubur, besok nek mati ya gak pati ana sing ndongakno. Nek sampean ana mati gelem nyolati, besok jenengan pecah ya akeh sing nyolati. Nggih. Nah, sing paling utama nek enten ahli kubur e nggih, mbok tuku mbah, mbok boyot, mbok terek, tuku ponakan, tuku yang sepak kekali, kula suwun. Ben kate turu maca Al-Ikhlas ping 11. Ya Allah, kula maca Al-Ikhlas ping kula aturaken hadiah Al-Ikhlas ping 11 dateng almarhumah sinten nggih sing pinten 11 niku kathah fadilahe nggih fadilahe kathah nggih napa maning sampean tambahi tuku berubi tuku orok-orok nggih tambah sip nggih lan ati nek enten yang pecah esuk langsung mawon dikubur nek pecah dalu nggih langsung mawon dikubur cuma sebagai riwayat ngubur dalu niku makruh napa malaikat sing sip dalu rada nyengit malaikat sing sip dalu rada nanti Pak Wici nek mati awan ae ya aja pergi modine ya pegel ya modine setuju sembarang den ya ya wonten ning kali man udawi sabane wong iki kok judule mati-mati tok nggo kene iki mah siap iki judule mati tok Pak Jan siap-siap Pak Jan biasanya kalau nek ngaji bab mati niku gak suwe biasa manut iku mata mati sapa man lah enten yang mati niki kalau bangsuli wis tobat oh ya iso sak darike pecah tobat kalau dosa-dosa besar yang hubungan dengan al
Allah. Yang bukan perempuan kena kewajiban. Ngelanggar larangane pangeran berbuat zina, tobat mari pun. Sampeyan ngombe khamer, tobat mari pun. Tobat niku cukup setunggal anadamu minad dambi. Kapok menyesal karena Allah Subhanahu nomor kali ayaklah minat dambi segera langsung apa keluar dari perbuatan dosa ter nomor tiga tidak akan mengulang perbuatan itu lagi. Ini yang balen nek hubungane kali perintah lah niki sing rada abot. Wah RT mulai balik sembahyang sak karepe poso sak karepe. Tiba wis umur 50 punjul 30. Berarti umure Pak RT 80. Ket sembah. Kira-kira utange piro teh? Bingung. Duh, iyo yo. Itu entar amene. Gak sembahyang ping piro? Lah wah ke. Rasaku sebut tok iya mulai balik nah niki anak wong mati biyen niku gelek gak sembah utawa gak apa nah niki kasusnya hadis niki wa alaihi siyamun dan dia punya hutang puasa puasa yang fardu puasa Ramadan. Bagaimana solusinya? Soma anhu waliyuhu. Soma anhu waliyuhu. Iki hadis niki sik wongkol pretelane ulama ngene. Ada mengatakan ini ibadah badani tidak bisa diwakilkan. Cukup nanti sebagai gantinya membayar kafarah. Pinten kafarahe poso? Pinten? Sambut nggih. Sambut niku pinten on? 6,6 lebih dikit. Lebih hati-hati 7. Oh. Niki katakan nek balik. Nggih. Yeah. Lah balik ke umur 15, ket poso umur suwi. Berarti pirang tahun gak poso? 46. Pengen nek wis gak suwi-suwi. Baleke umur ola, umur 15. Mati umur 20. Kuat tahu po? Berarti 5 tahun. Pinten mute kira-kira? Padahal ngitungnya ingin ngeten. Kalau katakan tahun 2000 gak poso blas. Mesini 2001 pun bisa. Ada 6 poso 2000 turun ke sahur. Mabuk puasa 2001 durung ke sahur niki wis kenging kafara meneh kenging denda 2001 durung ke sahur mabuk puasa 2002 iki ndobel iki atane 2001 yo poso gak poso maneh ati poso niku mek kaitan tok ambek kadene iya iku maksa gara-gara ana omahe mara tu metu isin cukup yo bagi gara-gara konangan wah ditung-itung kok saya ati ben Ramadan 28 pingno nek umure iku mang mulai sampe balik mati mang kurang lebih 30 tahun dipingno 30 pun engkit dikalikan lagi dengan sekian mut per tahunnya itu ada nek gak dibayar wis akhirat niku pemutihane neraka. Nggih, golek pemu, cepet napa? Wong mlebu swarga niku putih-putih. Dadi nek golek pemutihan. Ngireng-ireng diputihne sik. Awak iya ngene.
ingkang dalem semerampi mboten kok medeni kula ingkang dalem semerampi nggih. Jadi kalau urusanipun wajib cara tobatnya nggih niki sing kula sepurani kudu dikok kudu dikok. Bahkan andai kata sholat fardu lho kata niku ngene kita fatkur muin copot toh niku nggih. Di juz satunya juga ada, di juz tiga nggih ada. Nggih, ngene iki aneh niku, nggih. Niku andai kata ada utang sekian nambang nggih sekian puasa, sekian sholat, maka waktu yang longgar untuk menjalankan sholat harus digunakan mengqadha. Wis kapan ae waktune? Ali fakta turi kodan ojo ati iling-iling tanggal wis lah dino lali kodohan an yaumi isnen Jumadil Ula tampiro wis pokoke kok namel mawon jenengan tabel kae mawon tabel salah wong urip anjene tau biyen gak ngerti nggih gak apa-apa seapi-apike wong salah iku to Allah taala niku seneng banget nek ana wong innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tapi nek wis kadung mati lho nek saged urut-urutan niku lho sampe nek kadhe mati urut-urutane nggih nanten. Begitu sebenarnya ketika usia 40 maka ngeten niki enten bahasa dari langit karena kalau panjenengan dipanene 60-70 secara umum nggih apa meneng kadhe kolesterol gak jelas diabetes nggih mari mangan diluk wis kudu ngantuk ae tangi turu ya sik kudu. Iku berarti diabetes dhuwur iku wis gak suwe ngene Pak Wiji. Wis jelas gak suwe. Wis mancal-mancal mari ngono mangan maneh ngantuk maneh wis gak suwe. Dadi wong kate mati niku ngantukan. Cekak ngantuk deh. Ayo kita terus akhir nggih. Niku teko langit niku kalau sudah usia 4 niku teko langit ada seruan itu di dalam sarannya Ikhya. Ya bna Adam antum zar'un qaddana hasadtum. Wahai manusia, kamu itu ibaratnya tanaman yang akan di kada dipanen. Cara wete pari ngene iku. Lah, niki napa? Arite wis desa ya di sik tengok-tengok warunge rondo lho. Angel be. Nanti tambah-tambahan mari ngono katik melok reuni-reuni bareng wah iku wong wis desa katik lagi ngapain wah kesro sekarang engkau dana hasad nek pun seket apa yang telah kamu lakukan dan apa yang kamu tinggalkan sabiro amal simpun didamel nopo sangu akhir panjenengan ibadai nopo mawon amalin nopo mawon anak-anak panjenengan iki pun ketoto nopo dereng wis ngerti nang pangeran nopo dereng umur pinten 5 anake 5 wapal Quran kabeh mati mesem sampean 5 nyekel bego kabeh iya apa? Nyekel bego tapi hafal gur Masya Allah mantune 5 wapal Quran kabeh seneng anake gak lali nek dalun ndungakno wong anake gak lali tinggalane wong tuwa disedakono gak lali enggak nopien awak ngerti karena di ngertekno wong tua dididik diajari okay? Di sekolah no di pondok no seneng ini
sen barang anak limo gua ono sing ngerti do ngerti ne nggih ana embong warung kopi mari cip-cipan ada cip-cipan nggih apa apa balapan karo bare ya ndek suarane mohon ati misale ngapunten kok sampe gak ngerti niku usume wong dikirimi anake ila hadrati ruhi bapak kula ya Allah ibu kula ya Allah senengane bapakne maca Yasin dikirimi Yasin ping 40 Yasin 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 ping 40 wa ilaihi turja'un mari sen lo ngilih langsung wa ilaihi cepet mari seneng barang wis ngirime gak ana tukaran tok masalah warisan kocro kabeh nek sembahyang subuh gak ana kemis malam Jumat gak ana nek iki kemis malam nek saben malam Jumat kan ngono ya Pak RT ya pagi, ya pagi, pagi, pagi waktu sakit maka menawi enten kagungan utang poso beenge ngapunten keluarga niki wau meninggal keadaan punya hutang kuat nah, nek tiange wau sakit boten kuat poso langsung mawon fidyah tapi nek anjene kagungan utang poso saged diposoi saged divit menawi fidyah namung pinten 6 on umpama utang poso niku 30 nggih 6 ping 30 pinten kilo 18 18 ki 10 kilo umpama gak poso 10 tahun 6 ping 30 ping 10 pinten sak pintal wolong sak pintal wolong nah kebetulan mertua mari panen wah cocok ini nah engkau fidyan itu dikena fakir miskin umpama dikena wang setunggal sampun sampun dekap dene salam ya sakit di fidyai warsarasa ini katanya bayangi wes nah anaknya api anaknya bagus dikodoh sembayangi wong tuane wah ngone gunek sodako nge plus didelingi wong nah ngeten ini sing ahli kubur seneng sebab ngeten begitu tiang wau mboten tobat gak ada utang sembayang gak ada utang poso pecah si isok disepuro nek sing urip nopo nah ini diantara amal sing isok ngatrol nyepura dosa tiyang sing sampun pecah barokahe napa anak-anake donga anak-anake padha ibadah yo ngilingi wong ah saged nggih nek saged ben dinten pun atik ngenteni pendake nek saged napa ben dinten nggih lho iki pendake emak lho terus apa kata Hataman, sampean ngongkon mawon arek-arek. Kate maca dhewe aras. Asarasen nggih, kori internasional. Nggih, ambek kori inter RT. Inter Milan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim sampai kul a'udzu birabbin lajeng lho dipun hadiahkan ya Allah barokah wacan Quran menika hadiahkan dateng ahli kubur 1 2 3 4 misale tutup gitu tutup seneng unggah nggih sanget Pak Ki mantuk nanti Pak Ki nang Jombang lampo tasi ya lu ngaten niku nggih misale situk niki wong tua situk niki Pak Dene Pak Ki nang wong tuane tok Pak Dene gak di lu ngateni Pak Dene Pak Dene lho gelo
ngono wae iki gak gelem mampir. Dhisik gak ngeling cilik amuk. Ya, Dik, aku mampir kok. Ya dilu ae ya. Ya tak kei kembang tok ae. Kembang niku ditekek. Niku kembang maca tasbih. Kembang niki maca istiq. Ya mak wong gak ngerti wis pokoke ana tuku kembang gowo. Kembang ditekek. Omong ditanduri nggih mboten napa napa. Ah yo. Termasuk saya sampean tumbas Quran diwakofno. Termasuk saya jenengan misale enten musala kana cedike kana napa sumure sampean borno. Ana nggih musala nyar. Wis iku sing ngebor tak tanggung. Biaya kabeh aku sak sanyune wis. Wah, niku barang banyu terus di sampai hadian no nang wong niku selagi banyu terus juga wudu padike nang jeting atus napa mawon niku sing terus napa ngalir padahal pondok mboten kata nggih ngebut nek nggone tarjo kene paling 3 juta pun ati aja kondo-kondo wong nggih eh meneh nggih ana pondok ya apa iku durung ana perforane. Mereka pondok, ya digaya atuh, digaya wudhu, digaya maca Quran, digaya sesu. Kan ngoten tok nggih. Rugi napa bati? Sing bati sinten? Sing di pondok. Apa sing ngebor? Eh, sing ngebor oleh dhuwit. Lah umpama hadiah dikekno, umpama hadiah pun Gusti niki hadiah kula kekno nang gone wong. Sampeyan oleh apa? Sampeyan oleh ganjarane birul. Birul walidain ganjaran apa? Suar, suarco. Man marido, lo mari mati, oleh mana yang loro? Man marido, kena kena doi. Ya. Man utawi sabar nih wong, iku marido kering. Wes kering gak nyekel. Loro niku setunggal, satu pola makan. Biasanya pola nomor kali kakean tengok-tengok kurang aktif nomor tiga ngempet BAB atau ngempet buang air kecil ya jadi ini BAB pun ditahan ya utawa buang air kecil pun niku nggak ada penyakit tapi sing paling gampang penyakit mlebet niku karena sumpek paling gampang wong loro niku gara-gara sumpek. Sumpek nggih. Wong gak usah di nemen-nemen nggih. Gak usah nemen. Nggih gak oleh lah nemen-nemen nggih sumpek sak cukupe mawon. Nggih, gak usah napa. Wis sumpek parang wakire mangan ngene titik sumpek. Nggih ketemu kok Modrit sumpek. Sumpek. Gak ketemu. Yo tambah sumpek. Nah sumpek niki garai gampang gampang meloro gampang penyakit nggih. Nah tombo niku mek loro siji unsur bumi nomor loro unsur langit. Unsur bumi niku ya sampean nggih misale nek diabet kolesterol itu apa ngono nggih. Nggih ati diabet kolesterol tuku obat tongkat ali dikae ngobati. Bener tak gak wagi? Loh, kok gak cocok? Tau tuh kok? Loh, tak kok nabah wahyu lah nanti diabet-diabet kok obatnya iya, iya yang penting yakin iya nomor kali obat teko langit, obat teko langit niku ya wiritan Quran niku obat teko langit. Niku nek kali-kali ne fa insya Allah waras. Dalu tiga tahajud apa sih sumpah kemang nyambut gawe sepi anak padha lara misale nggih. Dalu tani sembahyang karo maca Quran. Ya makanya dawa ul kopi sing paling angel dawa ul kopi kan biar obat hati itu li
lima ngurangi mangan, ngurangi turu, melek, wewet, gombol wong sing apik. Wis untuk gombol arek ruwet. Tambah. Ya, mana sumpah iku gombol awak modern. Wis ta. Beta lah, aman. Wah, nek tiga ilara. Urip niki berarti butuh sabar. Sabar mongko sabar. Sabar itu hanya dimiliki manusia. Karena manusia terdiri dari dua unsur. Ana unsur malaikat, ana unsur syahwat. Ana akale, ana syahwat. Nek sing menang nafsune, syahwate berarti derek sabar. Lah hidup niku mesti butuh sabar. Sebab nopo keadaan manusia itu tidak luput dari dua perkara. Kadang cocok karo nafsune, kadang gak cocok. Awak sehat, cocok. Rezekine mengalir, cocok. Anak buaya ke, cocok. Koncone iku pejabat-pejabat tok. Eco, bojone ayu-ayu. Peco, anake nganut-nganut. Eco. Ne, tengok-tengok tok e disamat dhuwit. Eh, jail bin jail. Maka kok butuh sabar ketika terjadi kondisi enak kabeh? Nggih. Sebab ngeten, ketika awak sehat, fisike sehat, rezekine gam, niki nafsu kuat. Akhire nek nafsune kuat, ndadekno wong lali nang Gusti Allah. Sopo langgare aras? Aras. Iku Jumatan nggih. Iku budal iku wis dipepetno kate komat. Ati tengok-tengok dhisik rokokan, pola ya omahe dhek Mas. Masjid. Ya, ati koyo nang pangeran iku gak pati, Bu. Gak pati butuh. Tandane wong goblok niku nek dikai enak nang pangeran aras. Iku nek dikai sumpek baru nyet. Niku baru tandane wong goblok. Nanti akeh goblok ngono nek dikai enak la pali wis. Mung ngono. Gak menggo nang masjid iku teh. Lho kok bablasan wis gak enak dhewe wis terus. Iku ta ora apa. Wong pinter enak ndak enak tetep eling nang Gusti. Nah. Dene gak enak, sing gara-gara gak enak niku enten telu. Siji, nglakoni pren. Kadang ana wong niku sembayang aras. Kadang ana wong niku zakat niku ditotal-total lho metu sak miliar 200 juta. Kira-kira ditonton gak zakate? Tidak. Iki nek digekulaan, waduh soleh. Kulaan apa teh? Empat kip. Kulaan bel. Kuwi kok ora pirang ton teh. Nek dititip nang awakmu den. Wah, wis soleh ah. Oleh akeh. Apa maneh kaji? Ya bondo duwe, ya bondo. Tengok kok kau no haji bayar 20 juta ngono langsung budal. Acara haji ni ku gampang. Mboten ah, mboten angin. Sampai tengok kene ngalor. Engkau tutup aloha, ngetan no. Begitu ngetan, Juanda takono penerbangan ke Jeddah mana pak? Ngono. Numpah always. Tutup, percaya nggak Pak Ki? Meni. Ya, metu nang embong. Terus gojek. Halo. Ngetanca. Tutuk Juan. Wei takono. Wei. Cita. Penerbangan berapa? Oh ya, berapa? 5 juta. Wei tutuk. Tutuk jet. Tutuk jet. Tutuk jet nang haram ide wisan. Melaku tutuk sampean. Nyambo petang dino, mbok 5 dino nggih. Ya nggih tutuk. Ya wis mari kono iki bulan ha
Haji cuma nek gak nggowo anu insya Allah diulir tok. Enak pian pian kudu ngoten tok wis cukup. Saat iki kudu nampa nganut aturan. Nggih. Ya wis pokoke nganut aturan mawon. Dene sampean rada setengah wali langsung budal. Gatik ngenteni. Gatik ngenteni 30. Lah podo gak wali ne. Nggih, wali-wali niku kan seneng nggih. Wis ngono langsung wis tutuk. Kula sampean gak wali nggih. Ngaji niku ideke gak tutuk nggih, oleh tutuk. Man marido fasabara nomor kali ngedohi larangan niku nggih butuh sabar napa maning maksiat sing wis kulino. Niku sabare luar biasa kan. Nanten nomor 3 genek musik. Kadang musibah niku nang awak, kadang nang harta. Kadang iso bawaran Pak Ki. Nggih. Yo anak loro. Yo awak ketipu. Ibune notak pisan. Astagfirullah. Karena pasti. Karena gaji ya nang ngene. Maling ngono kate sambat disambati dhisik. Wah, niku nek jenengan kuat, sabar, langsung makome Pak Ki. Enggak. Bus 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 ngono. Malaikat sapa iki? Pak Ki. Ono apa hari ini kok pangkate? Ngedukur sah. Sabar. Sabar kok padha ngene, sabar, sabar. Bener ya. Tapi kalau Bang Suri nek kena ujian pun nanti donga muga-muga diparingi kuat. Muka-muka dibaringi sah pun nanti dungan iku mungkin ujiannya terus palian oh muka-muka ya Allah paringi kumpat ya Allah nih lu tambah makanya ngaji ya cek ngel nah terus pun supaya diberi solusi oleh Allah sholat malam Quran terus dungo ini as'alukal afwa wal afiyah niku diwaca ben mari sembahyang ini as'alukal afwa wal afiyah nggih waradiyalan rida sapa man biha kelawan marit nggih biha kelawan wengi sing lara wau anillahi saking Gusti Allah yes daya niku kodok-kodare Gusti Allah kowe balene urip enten enak enten boten enak nggih butuh sabar boten eco nggih butuh sabar mungkin nggih fadilah sabar luar biasa nggih innallaha ma'as sabirin nggih kharaja di antara niki fadilah sabar mongko metu sapa man min dunuki saking pira-pira dosane man kaya mi waladadhu kaya dinane mutraaken ing man sapa umuhu ibune man rawahul hakim an Abi Hurairah pramila awak kalau ingin menghapus dosa satu caranya tobat dua perbanyak kebaikan tiga Allah terkadang menghapus dosa itu karena hamba ini tidak mau menambah kebaikan tapi harus dosanya diampuni dengan cara dikasih musibah maka dibalik musibah minimal ya enten dosa-dosa sing diampuni ini kok berarti pangeran sayang saya Bami Long ya nanti zaman Bani Israel ini kan Allah Nabi ini kok heran situ wong bedik, situ niki wong kafir, gak tahu ibadah pangeran, malah nambah menyekutukan Allah. Orang pangeran sengen sampean lungun. Sing situ niki mukmin taat. Dua-duanya ini ketika mau meninggal sama-sama menginginkan makan ikan laut. Berangkatlah nggih, katakan mati ini mending ngono, dina apa meneh? Minggu nggih. Oh, mati ning kok magrib iki ya magrib. Sing niki budal esuk golek iwak ana akeh. Sampe dipangan nggih, iku sik punjule sik ka. Sing niki wonten lek, mole esuk sampe bedhug gak oleh-oleh.
wis sore ket oleh situk dicekel. Ojo. Nabi niki bingung. Langgi Gusti, niki wong apik kepingin iwak mawon mboten sampean. Turuti. Sing niki kok sembarang sampean. Turuti. Akhire dibuka. Ngene lho, sing iki tau nglakoni apik. Tak lunasi keapiane ana donya. Sing iki wong apik tau nglakoni elek. Tak sepuro dosane keinginane gak tak turu. Kadang dibalik keinginan kita yang tidak tersampai. Ketika kula sampean sabar, nggih. Mboten ngersula nang Gusti, maka ada dosa-dosa yang diampuni Allah. Berarti nek duwe karep gak keturutan, alhamdulillah napa innalillahi. Alhamdulillah. Mesti iki. Mesti. Ya, iku nek pas setengah sadar iku. Ya, nah, setengah mendem bo'oh. Bon, sak kate sing gas napa pun cekap. Mana? Nggih, Pak jantung ngantuk nggih. Muga-muga sedaya pinaringan wilujeng. Muga-muga anak putu diparingi saleh.